kula niki napa kula ucapaken dhateng adik kula pun ngelampahi rumah tangga mugi-mugi mawon Allah maringi kelebihan karena adik kula mulai alit niki gadai kelebihan mulai alit pun saged kepanggih Romo Yai Hamid waktu niku sholat kali ibu kula ten Masjid Jamek dikepanggihi ten ahli-ahli kubur sering kula gonceng ten pundi-pundi wis Mas gak usah rono Mas apa yai lho gak ono di kono lah wali yuwa ahli kubur ten niku mboten wonten nah akhirnya kula mboten sila ten mriku ten makam lintune ono Mas nggih lenggah sareng ten mriku tapi radi ageng niku pun ical tapi mugi-mugi mawon mangke sakniki pun nglampahi keluarga kali Mbak Sulis lho rupane gak iso kaya ngene Kang nggih gak ada kelebihan jane kok gelem tirakat titik gelem anu titik saged ngoceh ngeten lha atas nambani wong niku dulinan wis gak main niku ya tapi nggih mugi-mugi mawon senajan adik kula mboten kados ngeten niki mugi-mugi mawon ten turun-turunane mangke dipilih Allah untuk menyampaikan ilmunya haknya Allah. Nggih Kang nggih. Coba poso Kang, coba apa dilakoni ae. Mengurus keluarga ya. Jadi iki pesen Mas. Ya sing bener wis mek ikut tok ae. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.